Es gempol lu khas Pati ya. Apa ora lah. Jajal nang luar Pati kete lah ora no. Es gempol iki. Bentar ya. Sowagre. Iki es gempol Bang Zam. Nek ngarep Mafa. Tak doi carane ngombe. Bismillah. Pas. Panas-panas es gempol seperti sana. Pol pas sih rasanya. Ya. Ya kayak ngene gempol itu. Gempol itu gila loh. Iki kok terbuat dari tepung beras. Terus ditekek nang biji ini. Ya. Semua keren. Kita enak sih kurang. Jajal lur, nek pengen jajal iki nek ngarep Mafa ya. Oh, Mafa. Cus. Oke, Bapak Erik Totol.